Iya, yo Min. Matur nuwun infone ya. Oke, makasih Min. Wong wedok kok kepo, pengen ngerti urusane wong lanang. Wong wedok iki rasa melu-melu urusane wong lanang. Wong lanang ki arep lunga nang ndi, karo sapa, bali jam pira, wong wedok ora berhak nglarang. Wong lanang ki yo butuh hiburan, butuh dolan, ora kok mung kerja wae. Yang penting kebutuhan omah cukupan ndak wis. Apa kekarepane wong wedok ya wis keturutan. Wong wedok kari tengok-tengok nang omah, nonton TV, dolanan HP. Wis cukup ngono to. Pokoke mulai dina iki, jam iki, detik iki, menit iki kowe rasah malu-malu urusanku. Sampeyan ki ngomong apa to, Pak? Iki lho, Bu. Praktekno omongane Parmin nang WA iki lho. Napas nyeneni sing wedok. Ayo, Jebule ra cocok karo praktek nang kowe. ya jelas gak cocok to, Pak. Sampeyan karo Parmin kan beda. Nah, sampeyan kan wonge penyabar, apian, manutan, gak tahu ngomong kasar karo wong wedok. Aku lah yo beda karoan bojone Parmin. Nak bojone Parmin kan wonge ceriwis, galak, seneng ngatur-ngatur. Nah, aku kan ora, mulai gak cocok. Ngono ya, Bu. Iya, wis nang mah wae. Nak wayah prei gak usah dinggo dulan-dulan, Pak. Mari tambah kesel. Wis ayo nang mah. Jane aku sabar, manut iki krana kepeksa, Bu. Mergo kowe galak, rewet. Piye?